Spesial buat Bu Yasri. Yang bisa nyanyi boleh gabungan di sini ya, Bu. Durung panas. Bu Yasri gak kepengen kesini tah. Bu Yasri monggo. Sendi toh cok. Sendi. Bu Yasri sendi. Mbak saya Yasri yang putih. Bu monggo Bu meriki Bu. Gak tak terus kene jenengan boten meriki lo ya. Ayo monggo. Mbak Yasri dipersilakan. Ora popo lo. Ora ono sing nilai kok. Gelem enggak itu hadiah kulkas. Oh penak to. Walah. Pintune piro pintune? 17. Walah tekan ndi wae. Bingung lek mlebu. Soale grup pacar ki wae corok biasane. Sini. Okay, baru pokok. Tak lanjut. Mbak Yasri monggo diusahakan dengan segala hormat. Iki ta. Bu. Lah kok wis mulai, Bu? Wis mulai, Bu. Oke, monggo Mbak Yasri diusahakan. Ibu. Jadi pandak ke sini? Gak jadi? Serius? Hah? Oke, kok ayu ki aku kata-katane ku lah aku mati kok. Ayo tarik sampean ayo. Oke. Janjane kowe ning ngendi? Goyang lagi, hey!
loh. Aku nyanyi kayak gudeg jaran loh.